Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Di kesempatan kali ini kita akan membahas filosofi satrio. Dalam istilah wayang atau dalam istilah Jawa itu ada yang namanya satrio. Bahkan orang Jawa kalau berbicara tentang satrio itu udu wong sing kondang gelutan rono rene. Satrio iku duduk wong sing menangan ning daerahe dhewe. Satrio iku duduk wong sing dadi bos di antara jeger-jeger liyane. Ning satrio iku wong sing tansah iso ngengkeng hawa nafsune dhewe. Maka satrio itu memiliki 3 tugas. Ada yang mengatakan seperti itu. Makanya dikatakan satrio. Ada yang mengatakan seperti itu. Satrio itu sa itu 1, tri itu 3. Jadi satu satrio, seorang satria itu harus memiliki tugas menyatukan 3 perkara. Yang pertama yaitu memayu hayuning bawana, memayu hayuning jagat, memayu hayuning kawula. Memayu hayuning bawana itu dia harus bisa. Kalau bahasa istilah bawana iku iso nentremke makhluk-makhluke Gusti Allah, mbah kuwi sing ning bumi, mbah kuwi sing ning langit. Maka seorang satria itu kan wajar dia sering keluar rumah, terus istrinya ditinggal, dan dia keluar harus ada izin dari seorang istri. Jadi bahasane ninggalke donya saisine mung kanggo kepentingane wong akeh, kanggo kepentingane makhluke Gusti Allah supaya adem ayem tentrem. Makane bahasa-bahasa itu bisa dikatakan bahasa zuhud. Tapi ingat, al-bakhilu la yadkhulul jannah walau kana zahid. Wong sapa wae senajan toh zuhute kaya piye, ra ngarah iso ngrasake utawa ngicipi rasane surga senajan toh dekne uripe zuhud. Itu tidak akan bisa merasakan itu. Maka dari itu seorang satrio itu hendaknya dia juga harus pandai menyisihkan hartanya, bukan hanya untuk kepentingan dirinya tapi kepentingan orang lain juga dipikirkan, kanggo bocah yatim, kanggo wong fakir, wong miskin, kanggo rondo-rondo, dan rondo pun jangan dipilih yang cantik-cantik saja. Begitu pula memayu hayuning bawana itu menentramkan, nentremke basane gampangane iso hangkrungkepi makhluk-makhluke Gusti Allah, ndongake terus wae. Dan dia yakin terus kalau ada orang yang bertanya, terus makanya gimana Gus? Dia itu sudah mantap dan dia sudah yakin bahwasanya wa innallaha khairur razikin. Setuhune Gusti Allah iku saapi-apike zat sing tansah paring rezeki dumateng para kawulane. Makane dekne gak ngarah kuwatir. Pokoke rezekiku wis ditulis, wis diatur, aku wis pokoke butuhku karek nglakoni perintahe, nglakoni tugas-tugasku apa sing kudu tak barke ning donya iki supaya aku iso tentrem ning akhirat. Senajan toh aku sengsara ning donya ora masalah, penting ning akhirat aku dikei kamulyan dening ngersanipun Gusti Allah. Ada yang mengatakan memayu hayuning bawana seperti itu. Ada yang juga mengatakan memayu hayuning kawula. Memayu hayuning kawula itu ada yang mengatakan dia harus bisa terutama menentramkan di sekitar masyarakatnya. Jadi umpami kula teng Gomang, teng daerah Tuban Singgahan, saya harus bisa nentremke lan ngayemke kawula ning gone Gomang khususnya. Makanya wong zaman biyen desa itu dikatakan jagat. Jagatmu iku ya iki. Jagatmu iku ya kae lho. Jagatmu ning Singgahan, jagatmu ning Bangilan, jagatmu ning Tuban. Jadi hanya segumpal tanah pun itu bisa dikatakan jagat. Jangankan kok tanah, segumpal darah pun itu adalah jagatmu. Maka kowe kudu iso ngreksa jagatmu dhewe supaya jagatmu iku iso dadi apik. Itu memayu hayuning kawula, iso nentremke masyarakat sekitare. Senajan toh menjadi pimpinan itu tidak mudah seperti apa yang sudah kita angan-angan. Kadang dadi pimpinan niku ditarik rono, ditarik merono kae, ditarik rene. Awak dhewe kudu harus bisa menyikapi semua itu, harus arif, harus bijaksana untuk menyikapi hal-hal seperti itu. Maka dari itu dia itu selayaknya pandai, pinter ngomong. Maka kene nggone desa khususnya kalau ada perangkat-perangkat itu dikatakan pamong. Dene iku dijenakno pamong, maka anu kudu iso ngemong masyarakat. Penjalukane masyarakat kayak ngene suatu misal ada di beberapa desa bahkan saat ini pun masih dilakukan. Contoh nek ono sedekah bumi kadang danyange njaluk wayangan, danyange njaluk sindiran.
danyange njaluk apa nih contoh suatu misal njaluk reokan suatu misal seperti itu, ya kita ikuti kesukaan masyarakat. Kita jenenge wong ngomong iku kan ngetutke sik apa sing disenengi. Lah engko nek sing disenengi iku wis tercapai awak dhewe sithik-sithik iso nuturi. Wong saiki danyange wis gak seneng ngono-ngono kuwi kok. Saiki danyange senengane tirakat wis gak tau nanggap-nanggap soalnya duwike entek umpamane mosok danyang kok nggo dhuwit barang. Lah ya saiki mami dipikir nalar. Ada beberapa cerita mitos ataupun fakta wallahu alam. Tapi saya yakin seyakin-yakinnya di daerah Pati itu ada yang namanya cangkring. Saya dulu di Pati lama. Di daerah Cangkring itu dulu itu ada seseorang wiyoga yang bagian main gong itu. Iku sak dalange sak wiyogane ditanggap. Pas nalika ditanggap dalu. Terus delalah pas cakut pas wis bar dekne mulai. Pas nalika mulai dekne lali. Gonge iku sing sitok ketinggalan. Gongnya itu ketinggalan di tempat lokasi yang mana dia malamnya itu pentas. Akhirnya dia berpikir ya wis lah tak parani sesuk-esuk wae wong cedhak wae. Loh delalah kersane Gusti Allah. Dekne pas balik lokasi yang dipakai acara yang semalam itu terlihat itu rumah besar-besar. Wah, ya rame masyarakat banyak. Di situ itu kebanyakan orang kaya-kaya, rumahnya tingkat-tingkat. Terus ndak ada lah rumahnya seperti orang miskin itu ndak ada. Ya katakanlah orang wis sugih-sugih tok. Tapi pas balik rono ternyata di situ itu ndak ada rumah satu pun ndak ada. Ndak ada satupun. Bahkan di situ itu kalau orang Jawa nek ngarani rawa, ana mok rawa tok, terus alas-alas tok. Itu di daerah Cangkring. Kalau ndak salah di daerah Cangkring. Jadi dekne balik rono iku wis gak ana omah gedhe-gedhe, omah apik-apik. Iku gak ana. Anake ya mau alas tok iku, rawa tok iku. Adanya seperti itulah. Ini kan suatu gambaran bahwasanya wong danyang iso nanggap dhewe kok lha opo ngongkon menungsane ngono. Yes, kita itu orang Jawa itu kan kudu pandai ngomong. Dalam artian seperti itu tadi, awak dhewe kudu pinter ngomong jalukane masyarakat piye engko sithik-sithik dituturi. Sing ketoke iku nyalahi aturan agama, ya yuk sithik-sithik ditinggalno. Maka termasuk arif dan bijaksananya Wali Songo itu kan seperti itu. Pertama dimong penjalukane piye. Lah engko akhir-akhire engko lagi dituturi iki menurut agama kurang apik, iki menurut istilah iki cara syariat kurang apik, akhirnya dibenerke. Sing apik wis gawe ngene wae, gawe ngono. Itu termasuk arifnya dan bijaksananya priantun-priantun Jawi. Terus lagi bahwasanya orang Jawa itu kan sangat teliti. Contoh kecil. Zaman sekarang dan saat ini itu banyak terjadi bahwasanya banyak anak muda yang mengatakan, "Gus, monggo sowan teng omah kula. Gus, monggo mampir teng dalem kula." Ini kan sebenarnya keliru, sebenarnya salah. Sebenarnya ya, Gus monggo pinarak wonten gubuk kula, utawi Gus monggo pinarak wonten rompokan kula. Monggo kula aturi pinarak wonten gubuk kula. Monggo kula aturi pinarak wonten sudung kula. Aja kok ayo pinarak, ayo mampir ning omahku, ayo mampir ning dalemku, ayo sowan ning dalemku. Ini lepat cara wong Jawa tulen itu masih salah. Yang bener ya, monggo kula aturi pinarak wonten sudung kula, monggo kula aturi pinarak wonten rompokan kula, itu kan bisa. Kadang kala malah awak dhewe iki ngasorke wong liya tapi mulyake awake dhewe. Sedangkan orang Jawa itu kan kebanyakan itu kan wong Jawa sepuh-sepuh mbiyen niku kan ngasorke awake dhewe mulyake wong liya. Ora kok mulyake awake dhewe ngasorke wong liya. Contoh awak dhewe ape ning gone wong liya. Ngapunten kula badhe sowan. Dan istilah sowan ini bukan hanya diperuntukkan untuk tokoh-tokoh saja. Bukan diperuntukkan untuk katakanlah seorang kiai, seorang yang pinunjul di daerahnya, tapi diperuntukkan orang lain juga. Insyaallah kula tak sowan senes wekdal, itu bisa. Jadi bahasa sowan itu dia memang ngasorke awake dhewe. Dadi mara ning omahe kancane lah sowan. Itulah orang Jawa, gak duwe gengsi. Orang Jawa zaman dulu itu seperti nggih kula tak sowan wonten mrika, kalau teman lama yang sudah ndak pernah ketemu. Itulah yang dinamakan memayu hayuning kawula. Terus memayu
hayuning bawana memayu hayuning jagat. Ada yang memayu hayuning jagat, makanya tadi sudah saya katakan jagat itu bukan hanya segumpal tanah saja. Di dalam dirimu ada segumpal darah, itu pun termasuk jagatmu. Maka pergunakanlah jagatmu sebaik-baik mungkin. Kalau jagatmu kamu gunakan jelek, maka akan jelek sejelek-jeleknya seluruh badanmu. Tapi kalau kamu pergunakan kebaikan, akan baik seluruh badanmu. Maka dari itu satria itu harus pandai menyesuaikan, dan dia memiliki tugas masing-masing yang sepertinya untuk zaman saat ini susah untuk mencari satria sing bener-bener satria. Dan kadang kala satria itu kan pasti memiliki guru spiritual, memiliki guru zahiran wa batinan. Maka awak dhewe ku ndak bisa lepas dari guru itu, jangan sampai lepas. Dan di saat ini lebih-lebih harus berhati-hati dalam mencari guru. Orang yang mulia, wong sing mulya ana ing ngersane Gusti Allah iku kan ora wong sing akeh santrine mboten. Wong sing viral nggih mboten. Wong sing kondang ning donyane, dalam artian kondang ning zahire menungsa mboten. Wong sing mulya ana ing ngersane Gusti Allah iku ya wong sing takwa. Maka nek Jumatan kan sudah disebut bolak-balik, ya ayuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Maka dari itu hendaklah kita itu selalu belajar bagaimana cara agar kita selalu bertakwa kepada Allah. Dan kita belajar bertakwa kan ora iso ujuk-ujuk langsung ana ing ngersa dalem Gusti Allah. Tapi kita kan harus bisa bertawasul lewat guru-gurune awak dhewe kan ya iso. Kangelan langsung ning Gusti Allah nggone guru-gurune. Aja kok awak dhewe to. Wong Nabi Musa wae sekelas nabi ya rasul jadi dikongkon meguru ning gone Nabi Allah Khidir alaihi salam. Apa meneh bekakas aku kowe. Kula panjenengan ngeten iki mung menungso lumrah, menungso biasa, menungso sodom, menungso kauh, menungso dama, menungso fakir, menungso miskin. Dalam hal apapun di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka gak ana runtunan gandengan sing mantep kejaba Gusti Allah, Kanjeng Nabi lan guru-gurune awak dhewe. Terutama nek karo wong tuwa, awak dhewe tansah kudu bisa mulyakake. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan, semoga ada manfaatnya. Saya sering mengatakan bahwasanya orang yang pandai itu pandai memanfaatkan sesuatu yang tidak manfaat sehingga bisa manfaat terhadap orang lain. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.